Bingaing penggalih bom bingaing penggalih putra temanten ing kalan gansang menika anggen ya lumbang sita wonten madyaning suka kambani kadang cucuke laku ingkang apindhe Sang Rama dalasan sinta prandining mangkana kinarya pratandha prasetyaning tresnaning temanten dene baratno katang owah senajan to ing mangkana mrangguli bab ingkang maneka warna bagus Dimas Rizky Zuliarto nganti kang garwa Maya Ratu Soleka bagus Ahmad Bahrudin nganti kang garwa Ayunda Rahma Fitriani Hanambi donga lan pangastuti saking para tamu kakung Sumana Putri kang sami jajar jumeneng wonten papanipun soang-soang wonten salebeting manah sedaya nderek memuja-muji ring ngarsanipun Gusti Allah puja syukur matur gunging panuwun karana punapa ingkang jinangka ing kalenggan siang menika sampun caket sinanding wonten ing astanira panyayah jumangkaing suku datan kendhat anggennya tansah babar raos syukur maring ngarsaning Gusti